Nggih, kita mulai nggih pawiyatan dinten menika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para kadang siswa. Pripun pawartosipun? Sami sae nggih niki sing tumuten gemit niki. Oh nggih, sami sae niki. Yen sami sae saged tepuk tangan rumiyin. Nggih. Saderengipun pawiyatan dipun wiwiti, sumangga para siswa saged dedonga rumiyin. Dedonga miturut kapitayan piyambak-piyambak, dedonga kula sumanggaaken. Cekap. Nggih, kula kalajengaken kula absen rumiyin nggih. Nggih. Absen setunggal. Anissa. Wonten? Oh nggih wonten. Lajeng Bagas. Oh nggih wonten. Lajeng Chandra. Oh, Chandra sakit niki. Oh nggih, mugi-mugi ndang mari nggih niku nggih Chandra. Nggih. Lajeng kula lanjutake Diki. Oh nggih wonten. Lajeng lanjut Damara. Oh nggih wonten. Lajeng Erna. Oh nggih wonten nggih. Nggih sampun nggih. Absene sampun. Nggih para kadang mahasiswa. Para siswa. Nyuwun pangapunten. Para siswa. Nggih para siswa. Ing dinten menika kita bakalan nyinaoni babakan Serat Tripoma, pupuh dandang gula. Nah, para siswa ten mriki sampun ngertos apa niku pupuh dandang gula nggih? Lho, boten dereng ngertos. Oh nggih, kula jelaske sekedhik mawon. Dados pupuh dandang gula niku pupuh paling pungkasan saking tembang macapat. Dados tembang macapat niku kan wonten 11 pupuh utawa 11 tembang. Nah, pupuh dandang gula, tembang dandang gula niki tembang paling terakhir, dadi pungkasan. Tembang macapat niku kan nyeritake saka perjalanan uripe manungsa saka bayi ngasi matine niku, ngasi patine niku. Nah, dandang gula niki tembang paling pungkasan kang nyeritokake iku tentang manise urip utawa kenangan-kenangan. Nah, ing dinten menika kita bakalan bahas Serat Tripomone. Nah, sing tumuju niki, para siswa kang tumuju niki sampun ngertos menapa dereng? Napa niku Serat Tripoma? Oh, dereng nggih. Nggih. Saderenge niku kenapa to kita niku kudu nyinaoni Serat Tripoma? Wonten sing ngertos? Nggih, leres kangge ngelestarikake budaya. Ananging wonten sing luwih leres neh. Dados kenapa to para siswa niku kudu nyinaoni Serat Tripoma? Sing setunggal niku Serat Tripoma niku ngundhut babakan bela negara. Dados niku hal kang paling penting kangge para siswa. Amargi wonten inti-inti ing Serat Tripoma, amanat-amanat kang penting. Nah, napa to niku amanat pentingnya niku? Nggih, kita lanjut mawon ten materine niku. Nggih, Serat Tripoma pupuh dandang gula. Nah, wonten sing ngertos ing sapa to niku? Gambare sinten to niku? Para siswa wonten sing ngertos?
Nggih, leres. Niku to Gusti Pangeran Adipati Arya utawa KGP AA Mangkunegaran Sekawan. Nah, Serat Tripoma niku salah sawijining serat anggitane swargi Gusti Pangeran Adipati Arya utawa KGP AA Mangkunegaran Sekawan sing ditulis nalika ing zamane niku Mangkunegaran tesih ing Surakarta Hadiningrat. Nah, sakliyane Serat Tripoma, Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya utawa KGP AA Mangkunegaran Sekawan iku nduweni serat liyane yaiku Serat Wedatama lan Serat Wirawiyata. Dados kala wau KGP AA Mangkunegaran Sekawan iku duweni pirang serat? Nggih, leres wonten 3 serat. Apa wae mau serate Tripoma. Napa melih? Nggih, Wedatama. Lan napa melih? Napa melih? Nggih, Wirawiyata. Pinter. Para siswane Pak Guru Arya niki pinter-pinter kabeh niki. Pun siap dados mahasiswa ten mriki. Nggih. Lanjut nggih. Nggih, lanjut. Kita lanjut ke materi salajenge. Nah, tembung serat Tripoma niku dumadi saka 3 tembung, yaiku serat, tri lan poma. Napa wae para siswa? Dumadi saka 3 tembung napa wae? Nggih, leres, serat, tri lan poma. Nggih, leres, pinter. Pinter. Nah, serat tegese tulisane utawa kasusastran. Lajeng tentri tegese telu utawa telu kawruh utawa ajaran. Lan pama dumadi saka tembung upama kang tegese patuladan. Dados Serat Tripoma duweni pangerten sawijining susastra kang ngemot kawruh telu patuladan. Patuladan kang dimaksud yaiku telu lakon ing pewayangan kang duweni watak kautaman lan keluhuran. Dados ing Serat Tripoma niku wonten 3 wayang sing saged dipun dados patuladan, saged dipun contoh kaliyan para manungsa-manungsa. Dados wonten 3 watak utawa watak-watak wayang niku ingkang saged dados patuladane manungsa. Nah, patuladane niki ya mesti kalebu ing jroning sifat bela negara. Amargi kenapa? Amargi Serat Tripoma niku mbahas babagan bela negara. Nggih. Lanjut nggih. Nggih, lanjut. Nah, Serat Tripoma. Serat Tripoma kalebu salah sawijining susastra Jawa sing misuwur lan unggul utamane ing babagan reroncen. Ing tembung uga kawruh patuladan kautaman ing uripe manungsa. Serat Tripoma yaiku salah sawijining seratan Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Sri Mangkunegaran Sekawan. Serat Tripoma ngandhut piwulang luhur kan gumangun budi pekerti. Serat Tripoma nduweni isi piwulang babagan budi pekerti utawa tumindak utama. Khususe patuladan kepriye dadi manungsa kang ngabekti marang bangsa lan nagarane. Ing Serat Tripoma njlentrehake 3 lakon patuladan, yaiku Patihswanda, Adipati Karna lan Kumbakarna. Nah, para siswa, dados teng Serat Tripoma niku ngundhut babagan kabecikan. Nah, becike niku babagan bela negara. Ing jroning Serat Tripoma nggih wonten 3 wayang. Napa wae niku wayange? Nggih. Napa? Bambang Sumantri leres, sapa wau? Sapa wau sing jawab? Oh nggih. Bagas, pinter Bagas. Lajeng napa meneh? Adipati Karna. Leres Bagas. Napa meneh? Nggih, leres pungkasan. Kumbakarna terakhir. Nah, mungkin para siswa bingung. Pak, niku kan
Kumbakarna kalian Adipati Karna niku kan tokoh ala ing jroning pewayangan. Napa to kok saged kalebet ing Serat Tripoma? Kenapa saged dados patuladane manusa? Padahal niku kan belok ing sisi sing ala. Kenapa saged klebu to Pak? Nah, niku nggih wonten intine niku nggih niku. Pokoknya niku intine niku kenapa kelebu nggih amargi ing jerone menungsa saelek-eleke menungsa niku mesti wonten hal-hal sing saged ditiru, wonten hal-hal apike, wonten kabecikane. Sami kalian Kumbakarna lan Adipati Karna. Walaupun senajan Adipati Karna kalian Kumbakarna niku bela ing sisi sing ala, ananging tesih wonten sifat-sifat watak-watake saking Kumbakarna lan Adipati Karna niku kang becik, kang apik lan saged ditiru kalian para manungsa-manungsa lan para siswa. Nggih. Nah, para siswa niku ing sisi tengen wonten gambar. Nah, gambare niku contoh utawa tuladane gambar Serat Tripoma. Nggih, niku leres, niku gambar Serat Tripoma kang ditulis kalian Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Mangkunegaran sekawan. Lanjut nggih para siswa. Nggih, lanjut. Nah, niku para siswa wonten sing ngertos niku sinten? Gambar wayange sinten? Lakon sinten niku? Oh nggih, leres. Niku Bambang Sumantri. Wah, sapa mau? Sing Jawa mau? Oh nggih, leres detak. Niku tulodo utawa contoh gambare Bambang Sumantri. Nggih, lanjut nggih. Dados to, Tripoma niku dumadi saka sapupuh tembang Dandang Gula kang isine 7 pada. Nah, para siswa, ing tembang Dandang Gula niku nduweni 7 pada, wonten 7 pada. Tembang Dandang Gula niku dipilih dadi siji-sijine tembang kang ana ing pupuh Tripoma. Amargi tembang kang nggambarake manungsa kang lagi ngrasakake nikmate urip. Bebasan legi ning gula, nggambarke umur kang wis dewasa. Wiwit bisa ngatur kabutuhane urip lan seneng nyambut gawe bebarengan. Nggih para siswa, dados Serat Tripoma niku mujudke wah, nggambarake niku pas awak dhewe niku pun dewasa. Wis penak-penake nyambut gawe niku wis seneng lah. Dados ora mikirke hal-hal sing liyane, uripe wis penak ngono kuwi. Wah. Dados boten wonten pikiran-pikiran meleh. Wis pokoknya wis ning nggon mangsa tuwane. Nggon mangsa-mangsa para siswa niku pun sukses. Nggih, niku Serat Dandang Gula, pupuh Dandang Gula niku nggambarke niku. Makane niku klebet ing Serat Tripoma. Nggih, lanjut nggih. Kula lajengaken. Nah, niku padha setunggale Serat Tripoma. Bapak wonten video saged dipun rungokake nggih. Kula Bapak badhe muter video. Yogyanira kang para prajurit lamun bisa
muni caritane andelira sang Prabu sasra bau ing Maespati aran Patih Suwanda lelabuhan nipun kang ginelung triprakara Gunakaya purun ingkang tenan tepi nuhun nitrah utama. Para siswa, dados niku kala wau niku tuladhane utawa tembang saking Serat Tripama Pupuh Dandang Gula padha setunggal. Nah, niku tuladhane, niku contohe kepriye to nembangake Serat Tripama Pupuh Dandang Gula padha setunggal. Nggih lanjut. Para siswa, ing padha setunggal niku nggih duweni makna. Kan niku kan wonten tembunge niku, wonten padane niku. Nah, niku nggih duweni makna. Maknane napa to, Pak? Nah, maknane niku kita lajengaken. Nah, duweni teges utawa makna. Yogyane utawa becike para prajurit kabeh niku bisa niru, iso dados conto kaya dongengan ing jaman kuno. Andil-andile Sang Prabu Sasrabau ing nagara Maespati sing asmane niku ya Patisuwanda. Dados Patisuwanda niku Prabu Sasrabau ing nagara Maespati. Nah, lelabuhane utawa jasane kang diantepi dening Patisuwanda niku ya marang negarane digelung utawa diringkes dipadukake dados siji, yaiku guna kaya purun nuhoni utawa ngantepi trahing wong utama. Nah, niku makna utawa teges saking Serat Tripama Pupuh Dandang Gula padha setunggal. Nah, pripun para siswa? Pun dong punapa blong? Blong? Wah. Pundi sing blong? Sing blonge wonten pundi para siswa? Oh nggih. Sing pundi? Sakitipun waca sik. Pun dong. Oh, pun nggih. Lajeng nggih kula lajengake. Nggih. Ten padha kalih. Sami. Tembunge masih tesih sami. Nadane nggih tesih sami. Niku tuladhane tembung kaping kalih. Nah, menika tembung Dandang Gula padha 3. Para siswa ngertos sinten niku kang dados
lakon utawa wayang ing sisih tengene niku. Sapa kang ngertos jenenge? Nggih, monggo Bagas. Sinten niku? Nggih, leres. Niku Kumbakarna. Pinter Bagas. Wah, iki calon-calon dalang niki, Bagas. Nggih, menika padha kaping sekawan, tuladhane padha kaping sekawan. Tesih nyeritakake lakon Kumbakarna. Nah, ing padha gangsal genti lakon. Sapa niku? Sapa sing ngertos lakone sinten? Jeneng wayange niku sinten? Nggih, tetak monggo. Nggih, leres. Niku Adipati Karna. Wah. Murite Pak Aryo niki pun pinter-pinter kabeh. Calon-calon mahasiswa niki. Siap dados dalang ya. Nggih. Lanjut ten padha 6. Nah, niku tuladhane saking padha 6. Niki tuladhane saking padha 7. Nggih, lanjut ten teges nggih. Nah, tegese ing padha loro, padha kaping kalih, tegese lelabuhan, telung prakara yaiku setunggal guna. Guna tegese bisa merantasi gawe supaya dadi unggul. Kalih, kaya tegese nalika paprangan negara Manggada bisa mboyong Putri Dumas diaturake marang ratu. Kaping 3 purun tegese kekendelane wis nyata nalika perang tanding karo Dasamuka, ratu negara Alengka. Pateswanda gugur ing madyaning paperangan. Nah, terus Pateswanda niku diutus kangge mboyong Putri Dumas. Saka ngendi? Saka negara Ngastina. Saka negara Alengka. Wale. Ning negara Alengka salah, ngapunten. Negara Manggada. Mboyong Putri Dumas saking negara Manggada. Nah, ning negara Manggada niku nggih perang, wonten perang gedhe kangge mboyong Putri Dumas. Nah, bibare niku, bibar pun saged mboyong Putri Dumas. Niku wonten peperangan melih. Tempuk kalian Dasamuka ing negara Alengka. Nah, saking bela negarane Pateswanda niku, Pateswanda gugur ing tengah-tengahing peperangan. Ing area peperangan niku Pateswanda gugur. Gugur kalian sinten, Pak? Gugur kalian Dasamuka, ratu negara Alengka. Nggih, lanjut ten teges nomor 3. Ana meneh contoh sing prayoga becik. Nah, wonten melih contoh utawa tuladha sing duweni prayoga utawa becik, yaiku satriya agung ing negara Alengka sing asmane Kumbakarna. Nah, mungkin para siswa bingung, loh Pak Guru, niku kan Dasamuka kalian Kumbakarna niku kan sami Pak buta. Nah, kenapa ing sadèrèngé niku Pateswanda niku gugur kalian Kang Masih, ananging kok ten mriki Kumbakarna niku saged dadi contoh utawa tuladha kang becik. Nah, sanadyan wujude buta nggih para siswa, parandene kepengin nggayuh kautaman. Si Kumbakarna niku duweni sifat kang apik, watak kang apik. Kumbakarna niku seneng bela hal-hal sing apik. Kumbakarna niku nggih ngertos Kang Masih niku salah. Ngertos Kang Masih niku salah. Ananging pas perang lawan Balakethek, senajan ngertos Kang Masih salah, tapi tetep daripada dibandingke milih dadi pengkhianat, Kumbakarna niku milih
mati bela negarane. Milih mati ing tanah Alengka. Nalika wiwit perang Alengka dheweke duwe atur marang Ingkang Raka supaya Alengka tetep slamet. Dasamuka ora gugu guneme Kumbakarna jalaran mung mungsuh bala kethek. Nah, para siswa, dados niku Kumbakarna niku ngerti yen Kang Mase niku salah. Kang Mase niku pun salah. Ananging nggih mboten pengin yen Kumbakarna niku kudu nyianati negarane. Makane Kumbakarna janjen kalian Kang Mase supaya negarane Alengka niku tetep tentrem, tetep aman. Nah, makane niku Kumbakarna pilih gugur bela negarane Alengka. Lanjut nggih. Ten Teges nomor sekawan. Nah, Kumbakarna niku didhawuhi maju perang. Ora mbantah niku jalaran nglungguhi utawa netepi watake satriyane. Terus tetep duweni watak satriyane niku, tetep watak satriya niku tetep kepriye niku nggih bela negarane. Mbuh bener mbuh salah, intine bela negarane. Tekate ora gelem mikir lagu negara lan ngelingi bapak ibune serta leluhure sing wis mukti ana ing Alengka. Dadi Kumbakarna niku tetep mikir, wah leluhur-leluhure kula, bapak ibu kula sampun gawe negara niki, sampun mertahanke negara niki, mosok kula niku nggih ngianati negarane kan nggih mboten kepengin. Nah, terus reti-reti arep dirusak bola kethek. Wah, Kumbakarna nggih bingung, tapi tetep watak satriyane niku tetep kang utama. Luwih milih mbela negarane. Akhire apa? Akhire mikir akhire niku mendingan gugur ing paperangan bela negarane dibandingke kudu nyianati negarane. Niku watak satriyane Kumbakarna. Nah, senajan Kumbakarna niku buta, ananging tesih wonten watak satriya ing jroning atine Kumbakarna. Nggih lanjut ten Teges nomor gangsal. Ana meneh sing kena digawe patuladan, yaiku Raden Surya, putrane ratu ing negara Ngawangga karo Pandhawa isih sedulur. Siji bapak tunggal, beda bapak nanging tunggal ibu, padha ibu, yaiku Raden Surya putra Suwita marang Prabu Kurupati ing negara Astina. Didadekake manggalaning panglima utawa prajurit Astina nalika ing perang Bharatayuda. Nah, niku sapa to niku to, Pak? Nah, niku Adipati Karna. Adipati Karna niku bapake niku Bathara Surya. Ibuke niku tesih sami kaliyan Pandhawa. Ibuke niku Kunti. Senajan Karna niku duweni ibu sing sami kaliyan Kunti, nggih mboten saged mlebet Pandhawa nggih. Pandhawa niku kan gangsal. Niku kan wonten cerita menawi Pandhawa niku Arjuna mati, kan wonten cerita Arjuna perang nglawan Kresna. Nah, wonten wong kang ngomong yen saandene Arjuna mati, Arjuna kalah ing perang nglawan Karna, Pandhawa tetep lima. Niku salah. Senajan Karna niku nggih tesih setunggal ibu kaliyan Pandhawa, ananging nggih pun benten bapak. Pandhawa niku kan artine niku intine niku kan putrane Pandu Dewanata. Pandhawa niku kan saking anak-anake saking Pandu Dewanata. Sedangke Adipati Karna niku kan bapake niku Bathara Surya, pun benten niku. Dados boten saged menawi Arjuna mati nggih Pandhawa niku pun boten lengkap meneh. Wonten setunggal sing ilang. Menawi
si Karno mati, Pandhawa tetep gangsal, tetep lengkap. Nggih, lanjut nggih. Nggih. Nah, ten teges nomor 6 dimungsuhake karo sedulure dhewe yaiku Raden Arjuna. Prabu Karno seneng banget atine jalaran oleh dalan kanggo males kabecikane Prabu Duryudana. Mulane banget anggone kuwi ngetok kasudiran utawa kekendelan. Usanane Karno niku gugur kena panah, kondang minangka prajurit. Nah, ngapunten iki kurang lengkap nggih, ten PPT mangke bapak lengkapi. Intine niku Adipati Karno niku gugur kalian adine dhewe, yaiku Raden Arjuna. Enekan panah napa? Wonten para siswa sing ngertos? Adipati Karno niku gugure niku kalian panah apa? Nggih, tetak. Monggo. Nggih, leres. Panahe sing gugurke Adipati Karno niku panah Pasopati, pusaka Pasopati yene Raden Arjuna. Nah, niku. Nah, sami kalian kalian Kumbakarna. Adipati Karno niku nggih ngertos yen Duryudana niku ala watake. Ananging saking cilike wae pun diwaki, sampun diwenehi negara. Nggih, ya mesti kan becike niku kan yen diwenehi hadiah utawa diwenehi barang kan ya nggih dirawat, dibela. Wong sampun dados sedulur niku. Nah, sami Adipati Karno nggih ngrasa niku. Akhire napa? Milih bela negarane. Akhire gugur ing perang Baratayuda. Lanjut. Nah, contoh ing padha pitu. Contoh telu-telune mau minangka patuladan tanah Jawa. Becik utawa pantes yen sakabehe para perwira nulodo sakadare utawa sakuwasane aja nganti buang contoh jalaran yen tetibaning apes dadi ina. Senajan tekate buta ora beda kalawan titah liya golek kautaman. Dados senajan bentuke niku buta, bentuke niku ala, watake niku ala, ananging tetep isih duweni watak-watak satriya kang seneng bela negarane, siap gugur kangge negarane, siap maju perang kangge negarane. Nggih, niku 3 watak saking 3 lakon pewayangan ing Ramayana kalian ing Mahabharata. Nah, niki kan saking waktune kan niki tese wonten nggih. Kula cepetke nggih. Lakon kapisan kang dadi patuladan para wira tamtama yaiku Patiswanda. Dheweke dadi patih sing disenengi Prabu Arjuna. Sasrabau ing negara Maespati nalika isih ning pertapaan, Swanda dijenengke Bambang Sumantri. Patiswanda kuwi kondang kekendelane, bisa ngayahi kabeh jejibahan saka Prabu Arjuna. Dheweke dadi sawijining tuladha abdi kang tansah setya. Tuhu nalika nglakoni amanah sing diimban, yaiku mboyong Citraganda lan 800 pangiringe. Lakon Bambang Sumantri dijlentrehake ing padha setunggal lan kalih ing Serat Tripoma. Lajeng ten Kumbakarna niki kula percepat nggih, kula cepetke mawon amargi wektune niku boten cukup. Lakon kapindho niku kang dadi patuladan ing Serat Tripoma iku Kumbakarna sing ora liya sedulure Adi Prabu Dasamuka utawa Rahwana saka Alengka. Sanadyan Kumbakarna niku awujud raseksa, dheweke duwe tekad pengen urip ing kamulyan. Duweni kepengenan nggo mulya, uripe niku mulya. Uripe niku kabecikan. Dheweke mujudake watek kang tansah bela marang negarane. Iku kabukti nalika Alengka diserang bala prajurit kethek. Kumbakarna niku maju ngarep dhewe. Paling dhisik dhewe majune.
numpas sapa wae sing nyerang negara Pomen sapa wae sing maju. Mbuh bola kethek sapa wae sing maju. Bung Karno niku ora ngurus. Kowe sapa, kowe jenengmu sapa, kekuatanmu apa, penting kowe maju. Ya wis tak pateni ning nggon karepku gugur kene. Nah, ora peduli niku wis kuwi intine ora nggagas sing dibela kuwi bener apa salah, penting bela negarane, penting negarane aman. Iku awujud watak tansah bela negarane. Wasana Bung Karno gugur ing palagan perang kelawan Wadyabala kethek. Rumangsane luwih becik gugur ing tengahing palagan karena mbela bangsa negarane. Lakon Bung Karno dijlentrekake ing pada 3 lan sekawan ing serat Tripoma. Nggih. Lajeng wonten Adipati Karno. Lakon katelu saking kang dadi patulaken ing serat Tripoma yaiku Adipati Karno. Sejatine Surya Putra isih sedulur kandunge karo Pandhawa. Padha ibuke nanging beda bapak. Wiwit lair Karno ora urip bareng Pandhawa. Nanging digulawentah dening Kusir Adirata dados Adipati Karno niku dihanyutke ing sungai. Nah, ngerti-ngerti ditemuke karo Kusir Adirata kang nemokake Karno nalika isih bayi abang, isih cilik banget. Nganti diwasa dheweke didadekake adipati ing negari Ngawangga. Karno rumangsa duwe utang budi marang Duryudana. Nggih, Karno niku duweni utang budi. Pun diwenehi apa-apa pun dikeki pangan, pun dikeki istana, pun dikeki negara nggih. Duweni utang budi. Lan ngucap setya bakal bela Duryudana. Watak loyalitas iku kabukti sadawane uripe Adipati Karno tansah bela Prabu Kurupati nganti tekane pati. Sanadyan kudu ngalahake sedulur kandunge dhewe. Wasana Karno gugur kena panah saka Arjuna. Lakon Adipati Karno dijlentrekake ing pada gangsal lan 6 serat Tripoma. Pada pungkasan njlentrekake 3 lakon sing wis kasebutake ing pada 1 nganti 6. Iku patut dadi patulaken kanggo wong Jawa. Dadi manungsa niku kudu tansah mbela negara, budidaya lan rumangsa andarbeni marang bangsa lan negarane. Saripate sing kamot ing serat Tripoma yaiku kaya mangkene. Serat Tripoma ngandhut konsep bela negara kang ana ing saben larik. B. Kawruh bab tresna marang bangsa lan negara. C. Prakara bangsa lan negara iku luwih utama tinimbang prakara pribadi. G. Niku materi saking kula. Nah, para siswa, Bapak wonten soal saged dipun bikak HP-ne niki kula kirim nggih linke sekedap ini kula kirim nggih pun linke pun sampun kula kirim kangge wektune niku amargi namung sedasa soal sekawan menit cukup nggih. Nggih, sekawan menit mawon nggih. Nggih pun gangsal nek nu. Nggih. Gangsal menit. Mboten 10 menit. Gangsal menit mawon. Mboten cukup waktune. Nggih, gangsal menit. Semonggo pun kula kirim. Nggih, pripun para kadang siswa? Niku gampang kok. Soalnya niku gampang. Wonten gangsal mawon soalnya gampang-gampang itu. Pun nggih. Nggih, pun. Pun gangsal menit. Cepet niku soalnya. Nggih. Amargi pun gangsal menit kita ndelok nilaine para siswa. Nggih, kula buka. Nomor tunggal wonten Bagas. Calon dalang tenan iki Bagas niki.
kalih wonten detak ngisore. Siji loro pinter-pinter. Siswane Pak Aryo niki mesti pinter-pinter kok. Kula percaya niku wis yen basa Jawa niku wonten sae-sae niki para siswane. Nomor 3 udah marah nggih leres-leres. Apik nilainya. Nggih. Pun amargi wektune niku pun cekap pun telas nggih ya. Ananging sakderenge niku kula pengen ngertos. Kalau wau niku bahas napa wae to? Monggo. Mas Detak saged jelaske meneh. Nggih, leres. Kalau wau niku jelaske babakan Serat Tripoma. Serat Tripoma niku serat kang ngundhut babakan bela negara. Ing jroning Serat Tripoma niku wonten 3 lakon. Napa wae mau lakone? Sing inget apa ora iki? Nggih, leres. Wonten Bambang Sumantri, Kumbakarna kalian Adipati Karna. Leres. Pinter. Para siswane bapak-bapak niki pinter-pinter kabeh pun calon mahasiswa niki ya. Nggih. Dados para siswa. Kesimpulane niku to. Ananging sadurunge bapak pengen ngertos. Kesimpulan intine napa? Monggo Mas Bagas, kesimpulannya saka materi mau napa? Nggih, leres banget Mas Bagas, tepuk tangan. Pinter banget Mas Bagas. Jos banget. Dados intine niku ing Serat Tripoma, kesimpulane niku Serat Tripoma niku ngundhut babakan nggih bela negara. Intine menungso niku kudu nduweni watak bela negara. Wani mati kangge negarane ya wani gugur kangge negarane. Mbuh niku negarane bener utawa salah, penting wani maju perang kangge leluhur-leluhure. Sami kalian 3 lakon wayang mau. Bambang Sumantri niku gugur kalian Dasamuka. Lajeng Kumbakarna gugur kalian Balakethek. Walaupun Kumbakarna ngertos masih niku salah, ananging film becike niku gugur bela negara. Lajeng Adipati Karna gugur ing Baratayuda. Wis ngerti sing bakal ditempuke niku Adipati Karna niku ngertos. Sing ditempuke niku sedulure dhewe. Ananging pilih gugur nglawan sedulure dhewe. Kenapa niku? Karena duweni utang budi. Duweni utang budi kalian Dursasana niku. Duweni utang budi pun diwenehi A, diwenehi B, wah diwenehi negara barang. Duweni utang budi akhirnya milih gugur. Loyal niku si Adipati Karna. Loyal banget. Setia banget kalian Dursasana niku. Nah, pun niku mawon kangge materi dinten menika, ananging saderengipun pawiyatan niku ditutup, para siswa saged dedonga rumiyin nggih. Nggih, saderengipun pawiyatan dipun tutup, monggo para siswa saged dedonga miturut piyambak-piyambak. Miturut kapitayan piyambak-piyambak. Ngapunten iki pun mumet iki. Nggih, dedonga kasumanggahaken. Cekal. Nggih, matur nuwun para siswa. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.